Oke guys, Wes di-play tak gurung. wes ya. Kali ini kita akan berangkat kerja lagi seperti biasa ya guys. Rodok kawanan, guys. Rada kawanan guys, ini guys. Udah jam 10 siang. Jadi jam 11, jam 12 sih, Loh. 4 6 jam. Sudah setengah hari. Tuh, boleh. Kerja kita hari ini Ye, setengah hari ya guys ya. Ini sambil lihat apa peresmian guys. ini peresmian. Peresmian pasar buah guys. Selfie ya guys ya. Alah. Bagian ngetekno duit tok ya mel selfie. Hehe. Bagian ngentekno duit. Ora lapo-lapo deh. Yo, ada ondel ya. Nah, iki. Oh, jenenge Manusia robot deh. Terminator. Terminator. Ngono yo. Iso tapi yo ya. Iku sampai sentul kono. Ayo wingi dhewe salipan nang sentul sih. Ondel. Kalau peresmian poso itu. Gak kemeng nih gile ya. Wis ngapal ngono wae wis kulino wae. Enak. Sepedanya wis modifan ya. Mau dipan apaan nih beda pancet ngono kok. Sikile cuma dipan iku. Wis positif gak iso kerja iku ya. Bisa ya? Bisa. Yo delok kerjane udah apa? Mancing. Nah, ini kita nggak tahu ya guys ya video keberapa pilot Fazio ya. gak ada dihitungi. Ya soalnya tidak telu video itu ono. Tidak tahu. Tidak telu. Wes tidak telu video kan. Tidak salah. Berarti jasa ulan pun juliti lan. Tuh, rong ulan aja ya. Pengulan ya kadang ono skip barang kok. Sing delok wis ono sing ewonan ya, Guru. Dorong citos. Tos. Citos. Awan sih. Yo, Citos. yo rada konoan. Yo Tos yo ngono. Dorong ewo tapi tuh. Minimal ku ewon. Tapi iso dadi ewo. Yo setahun iso. Tose iku mang iso dadi ewo. Ayo setahun iso. Setahun. Kok Nggak suwi. sampai. Saya kan melaku rong wulan ya. Rong ulan. Paling 12 wulan gas. Ancur. Iku gak setahun ya. Goblok. Komene wonge iku ya. Delok apa ya? Delok wong ayel-ayelan ya. Goblok. Oh iya konten anu kok. Konten ngawur Konten ngawur kok. Iya anu. Kompetitore Ismiati Bajindul iki. Kep. Kok kaya angger tok ya. Angger nyocot aku nang Moga-moga ae gak meledos ya. Meledos isin aku des. Goblok. Terkenal sak ploso. ya. Itu iku. Ya popoan iki wong. Kayaknya wong sing pedaan riwari iki. Go apa ini? Bendino lokor ae anu. Goblok. Dek iku gak puas
delok sak video, jelas delok rong video. Yo. Isine gabut. Kepet. Segala video panjang ya. Iki apa-apaan iki. Itu gabut. Oh ngeremak didelok. Saya delok iku nek gambar glendangan gak enak iku. Enggak enak. Gak enak. Delok iku enake pas sampe glendangan. Sampai anak lapo kare loro iki. Gak jelas jelas. Delok ya mek ngopi, mek kedo, gelas dulu. Sampe glendangan ora suwi deh. Itu iki yo. Mana nih? Kroto. Kroto. Oh iya. Kroto. Nyari kroto, guys. Ngono ya wong golek duit. Ya, Demi. ya timbangane gak lapo-lapo. Ayo, ning omah yo kate laku. Nah, Ngono ning Mojokerto welut e iso 55 padahal sambel gak enak. lu boleh welut ya nang rawa. Welut iku nek didol ya payu iki bae. Tuh larang iku ngawur ya. Larang ya welut ya. Larang. Didol ning warung-warung ini jelas akeh sing gelem nopo. Akeh. Itu lagi ini gelem kok. Ayo didol ning kene ku wis gelem nopo. Gelem. Sak kilo ngono gelem nuku deh. Jadi terno warung welut tak Jawa Timur ayo tek. Jawa Timur. Lah kalau teh gue nanti oleh Jawa Timur. Lah kalau teh oleh piro kok Jawa Timur. Ternak. Lah, Lah iso iku- diternak ta? Iso gampang. Lah iku njajal ta guri omah iku. Ternak welut. Iya, mau enak kok. Kalau nang YouTube mah gampang ternake. Sidat tambah welut itu beda gak? Beda lah. Nek sidat ku nang banyu, nek welut ku nang ngene lempung-lempung iso. Nek sidat ku iwak, Oh sidat iki Pak. iwak dadi welut iku. Lah bendol iku kan tau ternak sidat. Iya, nang banyu iwak kolam. Nang arep Tapi aku gak tau mangan iwak sidat. Lho, kene ning kene kok. Gak ono. Lah dene ngedole nang ndi yo? Ono deh, ono Yo. pembeline. Hah? Ono pembeline. Gelem joko deh. Oh. Saka sedajo bundi. Oleh ya. Iku ono pembeline, makane wani. Ternak sidat. Lah sedangkan regane larang. Oh sidat itu regane larang. Larang. Berarti ternak welut ning Timbo ae dhisik ya. Kena. Ternak walu nanti boy ya kena. Ternak welut nang Timbo. Apa mediane iku kaya mediane nandur ngono kok. Wong nandur. Yo, Lah yo lempung bletok ngono sih. yo. Ya apa sih? Kalau nang ngene YouTube sih ya. Yo gak tau weruh soalnya aku ya. Tapi gampang, ternak welut iku. Bareng delok makanane opo. Cuma bibitnya itu nanti ya. Mirip pulo ya. Hah? Mirip pulo. Kiri apa? Kalau tak mirip pulo. Iya, ya Allah. Tapi dagingnya mau enak. Nah. Oh sing karo ya. Dikira ula. Wong aku kaitan mangan welut iku roman kecapan ya welut ya. Kok enak banget iku. Nah coba lo enak kayak gimana. Tagihan sama saya. Ya bojoku ya gak ero mangan welut pikir. Pikirannya dene welut ah. Gede. Hah? Bareng-bareng dipangan. Enak. Enak. Lah enak. Embo. Ibu. Ibu larang.
pengen nang ngene Mojokerto ya Welut. Welut aku. Gak ngiki wadere. Enggak. Wadere enak nang kono. Zaman welut sampe delok kalau wong mancing. Mancing. Aku heran, sak pasang ya sak bojo. Manas jam 12 awan. Nah, Mancing lu. Gak ngeluh tandase. Oh. Nek panasan iki. topian ya. Topian ya. Ora dapat. Ora topian. Ora. Enak. Bawa anake gua gitu. Yo caring berarti. Caring awan-awan jam 12. Lho kok iso nglakoni iki? Ya piye timane konoan guling. Aku gak ngeluh ndase. Kan kena panas sih. Ya timane konoan guling. Mending ngeluh daripada gadang. Mending ngeluh daripada kadang. Ayo ya. Jangan ganti beras ya. Tapi duwe iwak. Iwak itu dol katanya beras. Tapi ya. Bener. Iwak cilik-cilik Jadi kayak lawu nanti. Digoreng dewe. Nek lele jek muni regane. Loh, water itu larang, Red. Hah? Water itu larang cilik-cilik. Mosok wateran? Water larang. Oh gak ternak ya water. Gak kena. Mosok water gak kena? Gak kena, angel. Kau no lama iki wong iso kena water, kau no sing iso. Lele gurame akeh. Ono. Nek water kau no. Hah? Ono paling aku gak ro. Yo, cuma gak akeh. Mungkin ono sing iso tapi gak akeh. Resikonya tinggi paling. Lah masih iko yo. Ono ya, cendet gak iso diternake tibane iso. Tibane iso. Cuma gak akeh sing iso ngono lho. Yo beberapa orang. Nek lele kan umum, akeh sing iso. Oh iya nek lele. Paling yes, paling gampang itu. Terus kok dipakani bedino urip deh. Lho meper kan. Oh iya bener. Aduh. Piye iku rek? Ayo Bu, ayo buru-buru ya. Enak aja melaku-melaku arek sekolah ini gini. Ora embok gede. Nah. Iki Mekar iku. kemajuan. Mbak-mbak mekar iku. Ketawara. Estelere Mia loh enak. Tapi harus dilarang. Mari jajal mana ta? Hah? Mari jajal mana ta? Enggak. Yo sing iku. Cuma enak. Oh, pegi. Wow, pegi gak ada diabetes. Nah, iku positif. Iku positif yo. Bendino genep 2 wulan ayo, langsung kencing manis dan. Totolin nanti deh. Totolin nanti. Nah, gue endi ya. Ya sama dene iku lampu merah ngiri. Perapatan lampu merah ngiri. Nek Oh. merah enggak ya. Lampu merah ngiri ya wis sing ngono. Oh, wili gak ketok to kuning. Tapi gue wong sugih. Tapi gak ketok. Tapi gak ketok. Ya kan dia kenalan gak ono sing ngero. Ini sanggar buka ngono. Ya nyepam deh. Pam. Eh.